Setunggal lelagon ati kesiksa kunjuk kagem tamu undangan ingkang tesih nenggani pagelaran ing dalu punika ora ketang penontone 70% wis bali ning alhamdulillah bersyukur acarane wis lancar rano alangan ya Pak. Amin. Muga-muga dongaku ketoprake lunga rejekine sing duwe gawe teko. Amin rezekine Pak Komet. Pak Komaidi. Pak Komaidi mergo Pak Komaidi iki wis gelem sedekah sarana hiburan. Iya. Nanggapno wong akeh secara gratis, insyaallah balesane tansaya melimpah. Amin. Amin. Amin dhewean kok gak wani. Iya. Kok suarane saka dodoan kok bantre ngono. Maju kene, Bu. Monggo Bu maju mriki lho Bu, kersane napa saged cedhak. Lek-lekan ning petengan ora neme bayan. Ini lho Bu. Nggih, tok wedi nek kon bayar menawa. Nek bengi pun gratis wis ora nganu. Ya iku jelas ya wis bar buwuh ning mau sore. Mulane dipenakno nonton. Lah iya. Apa buteke panjenengane Pak Komet kepengin nyenengno putrane sore mau ya wis acarane kewebek banget. Acarane sore mau ana dangdutan, dangdut malah jane mau kan ana bintang tamune Mbak Niken Salindri. Loh, iya piye? Ning telepon aku jarene pesawate gak wani nyasak mendung. Terus balik ora sida nek ngono. gak sida wong trae gak diundang Pak Komet. Ora diundang. Lah nek ngundang piye wong wektune wis mepet. Mbak Niken teko ning gone lokasi mesti dak wis bar wong wektune mok jam 8 nganti jam 09 sak jam setengah 8 acak. Sing penting kajate wis terlaksana, mbuh kapan boyo ana piye meneh insyaallah sing kanggo disunatno Dik Sadil muga-muga dadi bocah sing waladun sholihun yadaulah. Amin. Dadi bocah sing soleh, dadi bocah sing migunani tumrap nusa lan bangsa. Amin. Lan agama mau ya wis pesen aku. Pesene piye? Pak D paling aku engko bengi gak iso nonton sampean mok ndelok ning YouTube tok. Mergo aku sesuk sekolah iki wis ngantuk.
Oh, pesene ngono. Iya, aku dikei rokok sakler sukun mbah rokoke sapa dikekno aku. Wah, mawawan njaluk lagu Kusumane Ngati wis tak Kusumane turuti Ngati. suweneng atine. Lah iya. Menawa nok sering nonton ning nggone YouTube nek aku nyanyi Kusumane Ngati wis dituruti, malah aku iki mau yo seneng bareng mbok kandhani arep ana Niken Salindri jebule ora nyandak waktune. Disentak mbok sih balik ngono. Wedi karo mbok sih. Aku oleh nyambelno asine ra umum. Lho kowe mau sih dadi sambelno? Sambelno ndok diceplok malah apa segone menawa sego gugup matenge mateng kematengen malah jebule malah diliwetno. Wah, bejo kowe nek ngono. Lah aku mara mengguri kok Kowe mau mlebu ning daleme Pak Komaidi. malah kleru ning sisih kene terus dikongkon brosot mengguri tekan guri kono. Lho iya piye? Wah luar biasa daleme sing guri lah. Kamar mandine yo apik aku mang jajal. Daleme sae. Iya jajal ning kamar mandi aku sok ben nek ndek kamar mandi meh tak koyokno Pak Komaidi. Kamar mandine Pak Komaidi piye? Apik keramikan kabeh. Keramikan. Barang kok kono aku terus ngalih ning omah pojokan kono malah lawange sempal digenti mili. Aduh. Lah wis ning kono ku wis pancen wis elek ya. Sing omah pojokan apik sing omah iki Nek rada iya sing dienggo dandan iki apik. Iya tapi penak lho nek duwe apa di kamar mandi kaya iki. Penake piye? Lah iso sak gulu carane kono sing sisih adus sitok ning kamar mandi sitok iso ndelok. Ayo arep nginceng kowe. Oh gak nginceng aku ndelok wong ana ledek do nguyah adus lan tak ingetno ngene. Iku jenenge ya padha wae. Ning ora dadi apa wong salam kenal karo dulur-dulur Mojokerto kene. Mojokerto Njobruk. Njobruk Perdana. Lah iya ning nyatane ya dulur-dulur kene akeh sing wis apal. Mergo teknik saiki iki wis teknik luar biasa. Teknik apa jenenge wis ana streaming iki malah streaminge pirang-pirang. Wah, iki di streaming beberapa channel. Lah iya Ana RHS. RHS Ku kanca-kanca YouTuber Kantong ya apa ora? Kantong Channel Kantong. WML ML Jos iki mau ana sing WA lakone macem di lakone apik, lakone pilihan dicocokno utawa dijumbuhno karo kahanan. Wong angger duwe bojo tuwa ya ngeniku. gene. Bojone enom mesti golek sing enom. Kowe gak roh ndek mang piye wong bojo tuwa terus diracun tikus kejet-kejet. Kowe berarti ngematke lakon. Lah aku ndelok ning YouTube lho lakone apik iki cah aku ngono. Kok iso mbah tuwa diracun ape mati kok ya iso dada barang. Dada aku tak lunga. Lho mati kok tapi yo bahaya iku. Bahayane piye? Ya muga-muga dulur-dulur kene nyonto sing becik, sing elek-elek mau aja do diconto. Nek lakon ketoprak iki iso digambarno ning nggone alam donya. Suatu contoh kaya iki mau. Kaya iki mau piye? Iki mau jelas bocah desa seneng karo wong kutha. Terus sing kedua iki perkara kepengin sugih apa jenenge ngilmu, sugih kadigdayan, sugih kepinteran direwangi seneng karo gurune dhewe. Oh, ceritane ngono. Iya, cerita iki mang apik banget tenan. Lah sing tak sakeni rak ponakanmu. Sapa? Sapa Soropatmi. Soropatmi bener. Iki aku mau ngerti ning pojokan nangis perkarane apa tak tekoki ya ora dijawab. Tak cedhaki aku malah disentak kon ngalih. Mang dilayu karo mogol mbah sida kenek mbah aku ora paham. Nek aku ngono ora tau cedhak karo Suropatmi, ora ngerti masalahe. Biasane nek wong apa ketok sedih, ketok susah, ku menawa lagi nandang lara, Pak. Ya mbuh wong tak takoki mok meneng ae malah aku nyedak karepku wis sewengi sedina ora dikeki mangan tak teri sego, malah segone dibuak
nangis guguk-guguk. Heeh. Mbah perkara apa tak takoki saben tak takoki ora gelem. Lah peristiwa iki kan kena dienggo gambaran. Gambarane piye? Nek ana masalah kuwi aja digawa dhewe utawa dipendem dhewe. Nek iso diluarno karo kanca utawa kerabat sing akrab, mbok menawa iso ngudanani, iso ngedari, menehi jalan keluar utawa menehi solusi. Contone kaya panjenengane Pak sapa? Pak Komet sekeluarga. Iki arep duwe gawe, kapan boyo sabil sunat mesti wis duwe angen-angen saurunge, persiapan sadurunge. Landasane ben besok nek duwe gawe lir ing Sambikala. Luar biasa dina iki ora ana udan. Sampeyan nek ndungu kabar daerah Lasem, Rembang mengidul udan deres. Rembang mengidul Udan deres wong iki mau kanca Kudus, kanca Demak ora sida melancu rene. Terus kanca Muragan, kanca Babakan. Wis pokoke daerah Lasem arep meluncur rene ora sida perkara udan. perkara udan Ning angin. alhamdulillah kene terang dewi ya. Sing nambak ya menawa mbok usih iku. Sing nambak mbok sih. Menawa wong Kowe kok roh nek sing nambak mbok sih. biasane wong iku angger cerewet iku pinter sak kabehane. Mosok ngono. Oh, mbokku cerewete pintere ra umum kok. Jaman dhisik, jaman corona. Bojoku, mbokku iki wis polahe ra umum, loro-lorone padha cerewete. Pinter nambak udan. Walah kok pinter nambah udan jaman corona iki maksudnya pinter golek barang dingah. Nek iki digunakno nggo nambah udan mergo kajate anake utawa nyunatke putune ben ora ana alangan apa-apa kajate lancar lir ing Sambikala ilang sengkalane kari bagya mulyane. Amin amin. Lah nek jaman bojoku corona wis tak akoni luar biasa. Luar biasane piye, Pak? Ora rugi nek lunga ning Jakarta setahun. Loh, nalika corona berarti mbokku ning Jakarta. Ning Jakarta setahun terus corona kedua mulih terus wah jebule tak tekoki ning kono iki ngabdi utawa ngawula pesulap Indonesia sing kondang terkenal. Pesulap kondang Iya, ning Jakarta. Mas Dedi Kobusur sapa to kowe iki? Sapa iku lho sing wonge butak iku lho. Mas Alah ngerti aku. Mas Dedi. Mas Dedi Semampur. Sapa ki jenenge? Dedi Kobuser. Dedi Kombuser. Dedi Kobuser. Walah mulih Merguru ning kono. merguru ning kono mulih kabeh disulap. Berarti wis pengalaman wis pinter Pengalaman sulap. pinter sulapan. Tekan omah dicakno. Walah sulapan kabeh. Le sulapan mbokku piye? Sing corona sesasi pisanan Iya. iki nyulap celana karo jaket iso dadi beras karo lombok karo ndok. Berarti ya lulus tenang. Kondang terus sing corona sasi kedua, ketiga, keempat. Heeh. Rak saya nemen gak entuk wong do metu. Lockdown. Lockdown ora lockdown tok wis pokoke don tenanan. Heeh. Ora entuk do metu, ora entuk do piye-piye. Nyulap aneh. Nyulap apa? TV iso dadi gula. TV iso dadi gula. Walah tenan aku Hebat, gumun. hebat. Berarti lah nggone merguru ning nggone Dedi Kombuser lulus. Iya. Terus meja kursi iso dadi sembarang koyok beras pokoknya kabeh sing kebutuhan rumah tangga. Wah, bareng wis gak corona, Iya. rawesi omah. Loh, resik lah ra masalah wong jenenge pesulap mesti iso balekno. Balekno apane wong ditebus gak oleh. Loh. Lah wong nyulap nek ditebus barang. Nek jenenge pesulap umpama nyulap apa jaket TV dadi gula dadi liya-liyane mesti iso balekno dadi apa jaket meneh dadi TV meneh. Ya ora iso ya dadi tukar iku ah. Loh, sik ceritane piye kok dadi tukar? Jare pinter sulapan. Pinter wong sulapan dilungakno terus dijolno dhuwit terus mulai tuku beras karo gula.
Masam sulap terus teng lang dadi ngono gak wong iku tra digadekno bareng ketoprak lancar tak kon nebus malah wis gak oleh. Tuh jebule iku ora disulap. Ya disulap mong tra digawa lunga balik terus nggawa budal nggawa jaket muleh nggawa gula, budal nggawa celana muleh nggawa beras. Iku jenenge ora pinter sulapan. Lah kene Tiwas ndredeg tak kira iso sulapan tenan mbokku. Lah, Iku jenenge ya ora ndek duit adol barang. Lah nek omong jare tak sulap pokoke iki ngono. Oh alah jebule perkara kepepet ekonomi Kepepet. nganti TV meja didoli. Lah wong pancen gak entuk nyambut gawe. Ning ya ora apa-apa alhamdulillah iki wis lancar iso nyambut gawe. Kamu bareng. Iki lah apa lalu-lalu. Nonton toprak seneng ah. Ketoke bunga hatine. Nah iso to. Ketara Jagongan karo dulurku lanang komedi karo Mbak Ulfa wah seneng ati. Nyapa? Masa depan cerah. Lane ramokal njaluk lakon jan macem banget. lakone iki judule apa to? Wong iki gak krasa nek disinggung. Singgung udelem kono iso. Ki mang gak ro adekane nguriku mang piye? Apa? Sing di bojo nom terus diracun. Gak percaya wong iki. Aku sing melok ndredeg. Jalukane dulurku wedok Ulfa kok. Iya, mang iku lho Mas lakon sing wong tuwa rabi perawan terus sing perawane mangkel atine terus disantet ngono. Ora ono. Berarti kowe gak delok lakon. Delok. Lakon Resi Parawaya Waranana iku mang. Kowe jane ngomong ki teteh ana goblokmu. Iku jenenge Resi Parwayana. Lah, Nah, terus murite loro anu Udayana, karo Udo Mblodor. Udayana Udayana karo sapa mau? Sapa ya? sing wedok Sing wedok Soro. Soro. Kok malah Soro? Kok Soro? Nyai calon Nyai arang. Kinarang. Calon arang. Nyai calon arang Murite loro gandeng-gandeng Udayana karo Udakara. Udakara wis semono Aku selawase. aja anu bapak-bapak isih mirsani lho senengane kok. Lah iya murite sing siji seneng karo guru wedoke dhewe. Perkara guru wedok iku duwe bojo si Parwayana wis tuwa. Lho, mang ono adegan ngono ta? Lah kuwi gak roh aku karo Mbak Ulfa main delok karo Mas Komet ta ya. Tak delok tak sawang wah iki nyinggung mogol aku ngono. Lah kok nyinggung perkarane apa? Kok iso nyinggungi perkarane apa? Perkarane iki bojo wonge tuwa entuk bojo enom. Lah terus Bojone enom seneng karo. seneng karo murite dhewe Lah, terus? selingkuh. Terus Lah nek jamanem mbiyen ya terus digondo lunga. Lah nek saiki terus diracun. Resi Parwayana dikei ngombe degan ijo, jerone obat tikus. mosok ne, Pak? Kandhani kok Mosok ngono. gak percaya engko nyetel lah. Nyetel YouTube tahun 2011. Ketoke sampean kok panik kena apa? Ora, lakon jalukane Ulfa kok Lah iya. ana ngono. Tan mongko Ulfa ki nek karo bojoku ki banget rakete lho. Iya mang do foto bareng. Lah, ngono. iya. Aku paham. Kowe iki jebule sithik akeh ngeneki kene ta kowe. Kok ngeneki? Aku ki nyeritakno alur ceritane iki mau. Lah saiki antara wong telu iki sing di bojo nom sapa? Mogol. Lah iya. Lah kok ngenek? Mulane dekne rodok panik. Sing ngeneki iki ya lakone kok aku. Aku iki nyeritakno lakon iki. Wong tuwa rabi prawane angger bengi nangis wae amarga wedi karo manuk. Ya Allah ana ngono bareng. Masam. Tapi sampean rasa panik. Ora. Tenang.
iki mung lakon. Lakon. Nek sampean ora bakalan. Ora bakalan. Mergo Trisno ki tulus saka lahir batin. Lah nggih. Ngono lho, ora jenenge Trisno iki ora mawas bondo donya, Lah. rupa, derajat, pangkat, mung ati pawitane. Mbak Ulfaroan. Wong bojoku iki numpak montore gak iso. Nah, ora usah kuwatir sampean. Ora kuwatir aku. Justru sing numpak motor gak iso iku sing bahaya. Kok saged? Kok iso? Nyai calon narang mang iso apa isane mok ning jero omah upek-upekan. Lah, Ruwe wong lanang ya iku wae. lah terus Roe mok murite loro. Udayana karo Parwayana. Sing siji ora gelem jenenge ditawani, sing siji malah gelem perkara kepengin duwe ngilmu sing jaduk. Perkara Parwayana kok Parwayana. Udayana karo kancane mang kulino ning omahku. Masuk. Kok kulino ning omahku? Ning omah Omahe calon narang. calon narang mergo iku murite karo Resi Parwayana. Lah iki. Kenapa? Aluk sing Udayana karo kancane iki diracun sik ae. Lah sing kulino mara ning omahku iki kowe wong loro. Iki enake tak racun sik ae. Loh, kok iso teko? Lah nek lakon iki tutuk aku piye aku jajal? Berarti kata-kata iki bener, Bos. Ana apa? Witing tresno jalaran saka kulino. Lah iya. Wong seneng ki biasane kulino awon. Lah iya. Kulino ketemu terus dadi tumbuh tresnane. Lah, Kaya iki man. masuk akal iki. Sing made tantra. Iki rak Made tantra. iki rak disenengi karo Nyi calon narang. Perkara iri karo Udayana sing diwenehi kitab karo Resi Parwayana. Masuk. Lah iku. Nek ngono piye upamane aku dadi Udayana kok terus kowe made tantra terus kowe resine. Aku Resi Parwayana. Heeh. Aku rak terus diracun bojoku dhewe. Dadah. Wah malah. Ora jane iki mangene. Panyuwunane wis tak turuti. Luar Mbak Ulfa. biasa. Dalam Hebat, Baskomet matur suwun. Nggih. Wong anjen piye meneh saya sak brayat iki wis pirang-pirang sasi le Mas le ngantu-ngantu panjenengane kanugrahan dina iki iso sowan kejaba iku Pak ngarep mau wis panjenengan kandhake ora ketang kiwa tengen udan deres nanging kasunyatane nok nggone Joberuk alhamdulillah terang benderang. Mau raketang sithik rodok grimis ning alhamdulillah. Alhamdulillah. Aku jenenge dagelan, wong dagelan iki ditowakno ning ketoprakan. Bener. Ora ketang piye aku melu budidaya. Nek nang pewayangan padha karo punakawan. Bener. Dadi nalika grimis teko mau aku terus mlebu ning daleme Mas Komet. Mas Komet. Wah. Lah apa ya Mas? Aku terus ngomong karo pendarat aku njaluk uyah. Kok Uyah? sak gegem. Uyah sak gegem. Nggih. Wah, alhamdulillah. Iki lho. Ul ora ketang nom ning kasunyatane iso duweni anu sesepuhan masuki. Lah nggih. Uyah diwenehi. Diparingi. Wah, cocok. Terus mbok gawe nang ndi? Kula gawa mlebet teng rombongan. Wah, lem nambak kon jero kombongan. Mboten. Lho, Sinten sing nambah? lho, lah jare njaluk uyah. Nggih. Kula njaluk uyah damel mangan tahu. Udan-udan iki nek mangan tahu terus ditutul-tutulke uyah enak. Wong kok nggugu. Pak Ari ngamuk. Anane terang iku mangi perkara kathoke mbok sedunggal ning benteng ngono lho. Ora, Pak, kabeh iki saka ngersaning Gusti. Gusti. Panyuwunane Mas Komet alhamdulillah dijabahi. Amin. Gawene panjenengane ora ana alangan. Amin, alhamdulillah. Dadi aku spesial banget sowan nang nggone Joberuk baru kali pertama sowan perdana. Nggih. Semoga-moga iso tambah sedulur maneh ana laladan Amin. Joberuk Nggih. kene. Amin. Terkhusus Mas Komet ampun kapok, ampun bosen le seduluran kalih kula. Mau tiyang mriki nggih wonten sing tekok, Bos. Tekok pripun? Tekok ketoprak niki regane pinten ngono terus Wis mbok takon omongi. takon ngene alah jenengan kok takok rega sing penting kene iso ngoten. Masuk iki. Ya Cocok. niku jeng anu tahun 2026 sesuk niku kok. 2026.
Mulane tak enek nundang loloni Pak, mergo 2026 lah niki jadwale lah nggih pun padet. Iya. Bulan Februari jalukane Bos. Loh, Februari ku jen poso ya Mas. Lah nggih Sasi poso. Sasi poso sesuk niku. Mergo cocok. dinggo syukuran masjid. Masjid iki mau. Mboten niki sing mriko sing ajeng dibangun niku. Oh, iya. Mah pojokan mriko malah Kebeneran. ganjaran gede. Nek Iso sowan aja bruk meneh. niku wau kula regani komplit swida. Wah, Tanggale kok larang Meniki acara masjid lho Pak. masjid tok. Nek iso iki dimurahno. Murah wae nggo Sik. karo ngidep-idep berkah ngono lho. karo kiyaine niku. Oh, Bos. karo kiai. Sak kiyaine niku Kiai. swida. Iya. Terus sore niku mboten dangdutan ning rebananan. Wah, cocok. Iya. Lah wau tak delok jadwale poso kula rak ngeten nek poso biasane bose mboten nampa. Nggih. Tapi nek niki khusus jenengan nek jenengan ngersake insyaallah siap. Iya. Tanggal piro Mas? Tanggale nek gak salah niku tanggal 31 Bos. 31. Februari Bos 31. Nggih. Ning Masuk, dinane wau tak goleki gak ketemu. Sik, anakmu kok angger mosak masuk ae. Masuk bakali sore neh. Oh alah. Bener nek wong ora tau katokan kuwi ya. Iya Bos. Februari ku ra mung gur 28 dina to. Lah iki omongane bapakmu iki tanggal 30 ya. Lah ya kok dinane tak luru gak nemokno. Walah iya ya. Tak bolak-balik iki tanggal 30 iki ndi leh aku ngono. Atuh to. Wong kok kaya ngono. Ya ora perkara tanggapan Nggih. sing wigati tambah seduluran. Liwat mriki terus tapi Nggih. nembe niki ditimbali dulur-dulur. Matur nuwun Nggih, Mas sembah Komet. nuwun. Berkah Antaran Mas barokah Komet wae. nggih. Anu iki mang aku Alhamdulillah. sampean tak golek iki mang ra ana gawe. Aku ditemoni bapake Soropatmi. Iki mergo jalukane Mbak Ulfa kudu mbok lakoni iki. Sampean mang ra. nggih. Sampean mang ketoke kok nyedaki Soropatmi ana apa wong tak cedhaki tak kon ngelangan ora gelem nangis. Kowe iki ngene. Soropatmi iki rak lagi ae kapedutan katresnan karo Dharma Wulan kuwi. Dadi dina iki ben iso ketemu meneh ya aku dijaluki Dek mogol. dalem. Kok Dharma Wulan pripun to? Anu pacare Soropatmi lho. Pacare Suropatmi iki ora kok Dharma Wulan. Lah sapa ya Mas? Iku jenenge Darma Gandul. Lho, Dharma Wangsa. Dharma Wangsa. Kok Damar Wulan iki lakone apa engko ora tekan Minak Jingga. Iku Dharma Wangsa. Lah, Dharma Iku Wangsa. putra saka Makutawarna. iki malah lakon apa? Lakon apa kok teko Lah, iki Makutawarna? gregetane. Dharma Wangsa iki pancen katresnane Soropatmi Lah. sing tak kandhakno. Wong desa kok seneng wong kutha iku engko piye aku wis rembukan karo pakane. Lah dadi nangis ning pojokan iku perkara pisah. Lah iya. Aku gak mudeng wong tak Bapak takoki iki ra kandha gelem. karo aku jarene iso ketemu meneh. Heeh. Waton aku apa gelem sabiyantu karo sampean wong loro. Sabiyantu iki maksude kowe kongkon nemoni Dharma Wangsa. Ora. Lah karepe kon sabiyantu ki sabiyantu sarana apa? Kowe kon biyantu karo Soropatmi. Iya, Engko nek pas jejodohane sapa mang jenenge? Dharma Wangsa. Dharma Wangsa iringku kok Damar Wulan wae. Nek Darmen ngepon wis ninggal. Dharma Wangsa iki engko kon mara rono ning kanggo kanthi cara kudu barang kentrung. Lho lek golek kethek ning ndi kok mbok kon barang bentung. Lho, Kok bentung? Lha iki mang kudu barang bentung. Ya ampun, kupingmu ki janengmu nggawa kuping sing apik to Mas. Iki wis sampe tak pilahi sing bosok wis tak buak ya. Mangkel ae aku. Kok barang apa? Kentrung, Lek. Kentrong iku apa? Ya ampun, bapakmu iki wis di gerang. sampean iki ra ngerti kentrung. Gak roh aku. Astagfirullahaladzim ya Allah, Pak. Gayane istighfar. Lah ora kok istighfar iki pripun? Lah, Wong tan mongko bapak iki lendagel jok aku urung ana nganti tumeka aku sakmene gedene. masuk.
otomatis berkecimpung di dunia seni wis suwe banget. Masuk. Lah mosok mbalang kentrung kok gak mudeng? Ya ora roh wong ku apa modele, ora roh wong aku lahir wis ora eneng kentrung. Mbah ngerti, ngene iki aku dadi anakmu milu isin Pak nek sampean ra ngerti kentrung kuwi apa. Lah iso. Gak roh. Alah yo jane kentrung kuwi apa, Dik Mogon? Tak kandhanane. Mulane go, Pak. Sik. Bocah urung tau keserempet kipas sak ngene iku. Kowe ngaku ora roh kowe mlebu ora umum iki lho. Ya ampun. Logikane ku. Kowe ngandani bapakmu ngamuk, bapakmu iki mang ora ngerti apa to barang kentrung. Aku yo ora ngerti to. Wong aku krungu lagi iki lho. Wah, alah. lakon ngene kok mbok jaluki. Nek sak roh kuwi ku barang bentung, Barang kentrung, Mas. ora mudeng, Bos. Wis ngene. Kentrung ki apa? Sampeyan upamane tak warai sedelok ngoten purun. Ya delok carane nek angel ya suwe nek gampang ya mesti sedelok iso. Ngono. Iya. Nah, wis sik. Tak warai dhisik. Selawase. Carane barang kentrung. Kentrung iki Nah. piye carane? Selawase aku urung pernah. Oh, kentrung nganggo kursi. Ana kursine barang. Lho iya to. Engko dienggo persiapan. Lah. Nggo persiapan apa nih? Nah, iki jenenge barang kentrung alate iku iki. Ki apa iki? Pil bodrek, Lho, bodrek raksasa. Lah iki apa? Jedor kan bodrek. Oh, jedor. jedor ngono, Pak. Mosok bodrek samne gedene. Jedor, Ki jedor to. Oh, kapsul. kendange kapsul. Iki nggo lara wuntu. Kapsul Nah. iki. Dan nek iki nggo lara ngelu. Wes, Terus dienggo apa iki? iki wong kowe karo aku wong telu. Ya. Saiki milih telu iki. Kon milih salah siji. Iya, kok Lah, tak kok- warai. Lah wis ngene wis ditata penak. Dadi nek ngono kowe Ya milih. wis aku milih iki. Wis ngene Wah, seleramu kok lemu-lemu Endor. Walah mbleguk sangare ngene kok dituthuk mak baung ngono mesti. Ancen mbokku ki awake lemune ra umum. Oh. Nah, nek ngono ya disesuaikan. Apa? Kene kan wis dipilih bapak Nah. kali kene. Iki kan cilik. Nah, sing senengane nom-nom cilik-cilik perawan-perawan sampean. Sampean sing cilik aku tak iki lah. Jabang bayi. Dipasno. Lah iki terus piye? Lah iki terus carane piye? Ya wis, nek wis do ngerti anu gelem nyekel siji-siji, saiki tak warai. Engko nek aku nglekasi amiwite nyambut damel kentrung wonten dalu punika kentrung gaya baru sampean jawab. Jawabku piye? Nggih, purun. Nggih, purun. Pakmu. Oke. Aku Nah, asu monggo. lho Asu monggo. haram. Lah kok haram? Iwak pitik enak kok malah mbok kon mangan asu. Sumangga. Ora nggo Lah iya. sumangga. Nah, aku kok Ya, terus ya, ya. dados. Oke. Nggih, oke. Dijajal sik ya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iki lakon apa iki? Lakone Dharma Wangsa masuk Islam. Loh, tapi ndak masalah. Iya, wong. Segala apapun harus diawali dengan bismillah, Heeh. pungkasane alhamdulillah. Penggawean apa wae ya? Nggih. Amiwite nyambut damel kentrung wonten dalu punika kentrung gaya baru. Sumangga. Iku nggon kowe. Loh, Mosok gak masa kerasa? nggonmu, Pak? Nggonku kok mbok nggo sumangga. Lho, lah aku mang piye, Cah? Alah yo. Oh alah yo. Nggih purun kan. Lah ya kowe nggih purun, aku sumangga. Walah iya. Aku mang nggih purun nek ya. Kepakane kok dingko. Lah iya ndak gak iso ngrasakno. Sepurane ya, Pak. Wah wah wis kana. Sumangga. Rasa nesu kok. Ah, Iki lho ngantek jeblong kabeh. wong aku lali kok ya. Nek lali ku ya ora apa-apa. Amiwite nyambut damel kentrung wonten dalu punika kentrung gaya baru. Nggih, purun. Bismillahirrahmanirrahim. Sumangga.
Lho kok ana bismillah? Lah jarene kon ngawiti nganggo bismillah. Ndek mau. Oh, nek iki ora. Nek iki langsung. Ya ya, sing guri dhewe berarti alhamdulillah. Iya. Kentrung gaya baru. Nggih, purun. Alhamdulillah. Kowe mek sumangga tok ya, Lek. Lah alhamdulillah. Ora usah diomongke. Lah dadi omongna. Kentrung gaya baru. Nggih, purun. Sumangga. Dados Pun ngoten tok. Ana tak? Lah iki nggo apa? Lah iki apa gunane? ya ana terus ya, Bro. Loh, Terusnya nek bar kowe aku ngomong dados kok terus kowe tak tung dedetung tak tung dedetung tak delang delang gentung kowe ndar. iya iya. Dar. Biasa aku mang ya iya. Kok biasa aku mang ya apa? Biasa ngedor. Ngedor apa? Ngedor cados mang tak dar. Nang nggone Pak Man PLN mang. Oh, wong kok ono-ono ae. Lah piye? Jajal. Kentrung gaya baru. Nggih, purun. Sumangga. Dados. Tak tung dedetung tak tung dedetung tak delang ndang gentung. Dor. Sukses masuk. Jos Pun wis. ayu Jadi, budal lah iki tiga apa? nulungi Soropati. Ya nulungi. Lah Lah, terus? terus keterangane iki piye? Lampu. Lampu. Masya Allah, ya ampun, Bang. Sido nesu tenan ya. Maksude ya A, maksude ya E. Lah iki Sing dor iku iki lho ditutuk. Dor, terus iki ditabok tak tungku iki. Lho, ya ampun ya. sik ah. Menungso iki sing digugu apane? Omongane, Sampean mang ngomong piye? nek aku bar muni dados Terus tak tung dedetung tak tung dedetung tak delang gendung dor. oleh marahi nganggo iku apa nganggo cangkem? Nganggo cangkem, Lah aku nganut nganggo apa? cangkem. Bener apa salah? Lho. Lah iya. Aku harus nganggo cangkem toh. Maksude bunyinya itu begitu, Bro. Oh, lah aku tidak weroh. Ngono lho, dor-dor Ya, iki ya. nganggo iki. Lho. Iki ta. Ngono lho. Lho iki mana tutuke? Lah maksamu, As aku tak es krim. kentrung gaya baru. Nggih, purun. Ah, sumangga. Dados. Oh, dadi iki sing ditabuk. Heeh. Nabu piye? Tak tung dedetung tak tung dedetung tak delang gendung. Dar. Bapakmu dar. Oke. Oh, ya kok njaluk lakon ngene barang nih. Yo. Mbak Ulfa iki wis Mbak nonton Ulfa. YouTube terus ya. Mosok dagelan kok nabu kendang barang kok ya iso. Lah iya, ya kudu iso. Ning dijajal. Nah, Tak. ya Ngetes. Urung. Ngetes. buan Kaget aku. Tak kira gak muni. dados. Tak tung dedetung tak tung dedetung tak gendung. Iki sapa gak? Bismillahirrahmanirrahim. Kentrung gaya baru. Purun. Ah, sumangga. Dados. Aku kok gak yakin. Urung bar. Lah aku wis kudu ngedor. Lah kene urung rampung lho. Lah. Oke. Sip. Lah. Masuk. Jas. Kowe iki ngopo to, Rek? Iso. Lah wis. Iso. Lah wong iso ngendang kok seneng. Lah kok ora seneng piye? Lah aku yang sing iso ngedor meneng ae. Lah terus ana terus ya. Terusane terus dedetak dededar tung dar tung tak tung tak tung dar dlang tak tung dar tak Alah sokro alah keri sokro alah keri sokro alah keri Mbak Ulfa malah nekakno kethek lho jajalan. Iku lho ditabok kok malah jogetan. Penak to? penak Kandhani. Iya. Baleni kentrung gaya baru. monggo Dados.
ngopo neh iki? Malah turu. Keterangane piye iki? Untuk tanggapan sedelok karipan. Kowe maksudem piye? Apa? Padasan. Kan tak omongi. Ini yo. Kowe mang nuthuk apa? Jedor. Keng rumah sak nuthuk jedor. Lah apa? Sing mbok tuthuk iki ra jedor ya, Pak. Pak. Sirahku malah mbok tuthuk. Layak abune mak peruk ngono. Mulane go Pak disawang, diingetno yo. Lah saking penake aku karo joget tok. Perasaanku wis ra penak. Ketoke kok diancam pakmu le. Nuthuke jedore polahe kaya ngono Wet lho. ngono. Wah, jan. Rodok rono. Wah, Ya, wis kene. Delang-delang dentak. Iki piye ra iki piye? Embo-embo ra ngerti jawane. Aku mono ra mung manut wae. Nek wong telu padha edane. Dua lolo lho kok edan. Leredan wong telu nek do ngene iki lha apa? Padha nyambut gawe ngono lho. Oh ya padha nyambut gawe. Dua lolo. Hae. Lempit-lempit terang lempit sarung. Sarunge saka Surabaya. Amit-amit kula tak ngentrung. Menawi lepat nyuwun pangapura. Iki untuk tanggapan tak kepiye to, Cah? Apa nanti leh? Kok ngaleh terus? Apa neh iki? Lempet. Yo dadi wong ora tanggap blas. Sarung. Kowe aja rene-rene apa, Pak. Terus. Ana apa? Anane aku rene-rene iki medine mbok tuthuk neh ya, kowe ning ngono ae. Jabang bayi. Lah nek kok aduan malah buang ternyawat ndasem piye? Wah, bahaya iki bahaya. Ora ngono rumangsaku iki mang ra entuk Pas tanggapan. aku ra entuk job ah. Mata Ora tanggapan iki mang. Lah Lah wong anane tak gorono tak gorene iki aku wedi mbok tuthuk kok iso. Oh alah. trai iki lunyu kok. Anggap ae pekerjaan iku tetep ana kecelakaan. Lah, Ning aku yo Anggap ae wedi kok. kecelakaan. Ning wis iso ta? saged pun siap. Siap. Iso. Wis iso. Nek iso karo ngenteni Sora Patmi, mumpung kanca-kanca musik ning kono, Ya. kei gending Jawa, jalukane Mbak Ulfa mau. Jawa. Oh, gending Jawa. Tegese Jawa iki campur sari Jawa, Jawa. Mas. Oh, campur sari Aku Jawa. mang wis dipeseni. Napa Pak De? Napa tak kasih lagu ciptaan saya sendiri? Oke, lebih bagus. Campur sari koleksi dari saya sendiri. Apa iku, Mas? Coba kita persembahkan. Ada Nandang Loro. Nandang Loro. Mbak Ulfa iki diparingi spesial ciptaane Mas Rokim Dewi, Nandang Loro terkhusus. Iki ngopo to Ndor kowe iki? Latihan nek lali aku kok. Di wis Nganti musike. dardor-dardor kaget tau. Kowe kok adolan ora ketok yo. Satu buah lagu Nandang Loro spesial kanggo dulur-dulur ingkang taksih ngangrenggani. Terkhusus Mas Komet matur nuwun, mohon maaf bila ada tutur kata yang kurang berkenan. Terkhusus ugi Pak Man PLN matur nuwun nggone wis dirusui kene dinggitan. kanca-kanca Wayu Manggono. Matur sembah nuwun. Iku nggone sapa? Nandang Loro. Loro. Monggo, satu tembang ada Nandang Loro campur sari kita persembahkan untuk Anda semuanya. Ya. Apa cah? Muat sik.
satu tembang campur sari ada nandang loro Luar biasa. kita persembahkan untuk tamu undangan semuanya. Terkhusus Mas Komet dalam Mbak Ulfa. Mbak Ulfa. Ya kita doakan Mas Abil wong le sunat iku wis sembuh kae. Oh nggih pun mari. Muga-muga dadi bocah sing saleh. Amin. Iso migunani tumrap wong tuane sak kloron. Amin. Migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Amin. Istirahat dulu sayang. Besok nyambut gawe meneh. Benjang lumerek wonten Lalat dan Rembang Kota. Bang. Desa Alhamdulillah Bapak Ibu. Wahyu Manggolo ijen lanturan terus. Esok resepsi sore dangdut Jantenan. Iki mah tanggapan nek ngono dekne ping pira iki mau? 3. Wah. Esok resepsi sore dangdut bengi toprak papat karo dagelan. Wah. Jantenan. Ngrasakno musik luar biasa. Lah iso. Nggerak lho. Kok kaya dagelan ae esuk awan sore Wes kaya wong ngombe pil. aja. Wes rampung. Sora Patmi iku mang rompine sapa mbok nggo? Kok sedeng? Bisa. Wis ngene ya, Lek. Alamun wis padha rampung, ayo melu aku tumu jane ora wani. Kono. Ayo. Monggo. Sampun sempak sedaya ojo nganti jiwa. Menawa kae kono enggal apa? Mawang salan mari. Mumpung iswa memuji, mumpung omah-omah. Kaki nemai kaki langit. ya pengestune wong tuwa. Muga-muga nggonmu mangun bebrayan. Iso langgeng nganti teking gerakan. Muga-muga dadi selamat sejahtera. Alon-alon sarane. Angas banget. Ya. Dateng panjenengan Kangmas Prabu Mahkutawangsa. Ya dikati mahati. Pangapuntenipun menawi toanipun kula caos dedaharan unjukan lan palenggan kirang nuju prana dhateng panjenengan lan keluarga wonten ing medya. Nyatane kabeh babar pisan ora ana kang kuciwa. Matur suwun. Nanging Kangmas ampun ngantos kesa kundur langkung awit sadhawuhipun putra kula ing mriki kula badhe ngawontenaken pahargyan. Alpi kentrung gaya. Pahargyan. Teh, Adi nggih. kowe kok ngomong dhewe. Kula gumur kali Gusti Patih, Bang. Kita raja nih lho. Ini gumune Saya gelinuk-gelinuk. umpama melu kene selawase ya Teh, mestine kaya dir. Mboten wani. Kono dicepake. Kados ngaten iki. Ya, kentrung. Tinggal kaki dilarang. Dol. Hei, ayo Dol. Oke. Siap. Wah, Pak Patih Haryo Suireng.
sehat Pak Patih? Sehat. Wah. Dene melok kene terus di-inbox. Inbox sapa? Ayo macam-macam kowe. Nggih menika wujudipun Pak Patih, lah menika sinten? Niki anak kula. Raden. Aten sinten kula? Gulda Gautama. Nang kene kok ya iso jual barang lho. Ana piye Raden kok Basunanda? Lakono apa? Ana Raden kok Basunanda. Lakone nika Paman Patih Haryo Jitet. Nyuwun sewu, Kang Mas Prabu. Lho, Patih Dika niku kok mangertosi kang keluarga wonten ing Warawari. Umun. Sajaipun kados-kados sampun tepang ngoten. Kula niku duwe sinyal. Sinyal apa? Tegese sinyal niku nek mriki ana sing ora mangkat. Ndak gage-gage telepon ngoten lho. Yen ngono seneng ngalap kowe. Ngalap pripun? Ngalap seneng anggotane ana-ana sing. Wah, mboten rejiku niku mboten akan kemana. Cocok. Cocok. Kula remen gadhahi patih kados menika. Ketoke wane guyon kok wis mlebu ndeke. Lho, Dadi Teh. nggih. Iki dibacutke apa ora? Tapi kan rupane kaya Mbah Pangat e. Aku tak eling-eling kaya sapa. Mbah Pangat. Bapak kan terus enak gone iku. Dadi iki kawula menika kan mriki ken lah napa? Ya apa ora dikandhani patih apa piye? Boten. Ini gawemu apa? Gawemu apa? Kentrung. Lah, mara tenggen kula niku ra. Kok matur ngaten. Kentrung niku ora usah ngomong rega. Iya. Tak panjeri. 1 juta ning kondo karo Kanjeng Bupati 5 juta. Ngoten patih niki. Kowe ngomong ngono Dik. Aja kok baleni neh lho pangapunten sekawan rang-irang. Sekawan juta niki kula 1 juta niki 1 juta. Lho. Sembrono kaya ngono. Pate kompak kok. Lho pripun ngoten niku ngeten sing ditiru. Sing Lah diterus niku angger ngopahi. Kula diopahi, angger entuk job diopahi. Maksude piye teh patih kowe? kowe iki curhat apa piye? Boten nggih. Pancen kula barang kentrung. Dadi yen kowe iki barang kentrung iki tak tanggap. Lah nggih. Sing dadi ketuane sapa iki? Kula pun ketua Wahyu Manggala kok. Ya ketuane Lah kentrung. niki pun ketua Dwi Warna. Campur sari. Niki sing urung duwe anggota dhewe. Kula pun gadah Apa? campur sari New Prahasena. Tenan ta ora, Tru? Menawa. Dadi iki durung duweni ketua kentrung. Dereng. Wis Jenengan ketuane patih iki wae, Oh patih. iya, Teh. Hah? Kowe laren dadi patih dadi ketua kentrung. Ya ketua kentrung iki sok-sok tanggapan, sok-sok ora. Blas. Lah nek Wahyu Manggala mesti ndok tanggapan. Age manut mawon. Sababake pira? Sak bapak niku belur to, Ro. Aku iki takon karo kowe sak babake iki pira? Belur. Sing kok karepe belur iki? Tanggane kula niku wonten numpak sepeda motor tiba babak belur. Bener omong karo wong desa iki. Karepe sak ronde pira regane? Biasane 3 menit sak jam. Aku sak jam. Oh saja kok sak jam iki jam ngono mau apa kok sak jam. Walang nganti panus. Gakane lah pedhot ta piye? Ayo gang kawiwitan. Nggih. Yo. Allahumma sholli ala sayyidina. Paling mau ngenyang tok ora dibayani apa. Lho. Ora iku. Biasanya ketoprakan ngono, mau takok tok engko terus gak bayaran. Lah regane larang. Sekarang yo ora dibayari. Pun 20.000 lah nek. Ya. Iki lho biasane kena ya. Wiwite nyambut damel kentrung wonten dalu punika kentrung gaya baru. Nggih, purun. Sumangga. Satos.
Wonten negari kekalih ingkang nami Purwacarita lan Purwakanda. Negari kekalih menika pendak setahun pisan ngawontenaken perang adat. Perang adat menika saged dipun sirat nanging wonten syarat lan saranipun. Syaratipun negari kekalih menika kedah ngawontenaken bebesanan. Kelampang negari kekalih menika ngawontenaken bebesanan. Temanten Putri Tresna lair tumsing batin kaliyan temanten kakung. Nanging emanipun temanten kakung menika boten tresna kaliyan temanten Putri jalaran. Temanten kakung menika sampun gadhah katresnan bocah saking desa ingkang nami Suropati. Iki ya kelebu kancamu. Ya iki ya lek kok di kratone Lho dadi ya iki alas. sono. Lho kok do mlayu-mlayu ngono? Walah. Mengko dhisik. Anggonmu mbarang ngentrung. Lan cerita kaya-kaya kowe nyemu marang lelakonku. Tenane iki sapa? Jatosipun kula menika Suropatmi Pangeran Darmawangsa. Suropati. Suropatmi. Iku wis Suropatmi. Dicak mripatmu kupingmu mesti krungu. Budhek kok kuping. Mripatmu mesti weruh. Sapa Kang Mas Darmawangsa? Yo kene kowe teko, kok tonyo-tonyoke ayumu. Bedheke kowe gonjak marang garwaku Kang Mas Darmawangsa. Apa kowe ora payu mau Mas Suropatmi? Yen to ora ngrebut bojone liyan. Bocah wadon kaya kowe, becike manggon ana marang. Suropati. Kang Mas Darmawangsa. Mbok kula ledosi Kang. Kenging menapa panjenengan dipalani dhateng kula Kang Mas Darmawangsa? Menungso dadi laknatku. Ngertenono mati. Sing kok sembalani sapa? Suropati kae pepujane ngatiku. Babar pisan aku tresno lawan kowe, Madi. Redine ki suwani nyepalani kelawan katresnanku. Mati. Mawang. Arep minta apa? Mriku pusaka arep marja marang Prabu. Iki mono garwa. Wiwit dina iki, Madewi wis ora tak anggep pinangka dadi garwaku. Kaporo bakal bali ana ing Worawari. Kaya ngono. Yen pancen kaya ngono. Jerengen gopokmu. Wektu dina iki perang adat Worawari dalah medhang. Kawiwitan Aku sematek sing mati kalian. Mati.
tiyang saking Medang. Mahendra Data beradat kemawon. Tak tolongi lu pilem. Ngerti nganti jeneng Sula Brata. Mboten ngertos. Estunipun kula nggadahi lepat menapa to Kanjeng? Sing luput dudu kowe nawenging wong tuamu lan sedulurmu Karmawangsa. Dheweke wis mirang-mirang lu karo aku. Mula kanthi kuwi. Kanthi cara kowe tak jamah tak kakai dimen bisa mbaleske sasra wirang Gusti. Lemu kowe nampa tresna. Kowe gelem lagi aku. Kowe. Sebel kowe sing Mahendra. Iya. Aku sing derajat Mahendra. Balekno no tangan. Manut kanakmu no. Kowe sapa nduk jenengmu cah wedok mlayu dhewe ning tengah alas, Aku Mahendra Data, kosok daline. Madha Tandra. Dioyak kiwan sing gedhe apa piye? Kok mlayu. Sing ngoyak kelawan aku. Nanging aku dioyak-oyak karo Bupati Morawang. Lah apa karepe? Arep dipek bojo. Kowe moh terus mlayu, isih ngoyak karo kowe. Minggir iku niku. Pengarepanku kaya lanang-lanang dhewe apa karepmu? Apa karepmu? Aku dadi pepalangmu. Anggep kepengin tresnani Mahendra. Jojo Mahendra. Ya. Mahendra Data. Aku matur nuwun banget mergo kowe wis sabiyantu kelawan aku. Ya ning ya aja matur nuwun saiki ana barang gratis lho. Banjur Gandeng kowe iki mau tak tulungi aku. Saiki yo aku seneng karo kowe. kowe seneng karo aku? Heeh. Tegese Gelem mau tak pek bojo ya. aku jadi bojomu, Iya. aku mau. Mau. Aku mau. Aku do mari peksa. Aku Soropati. Suropati, aku Dayan. Nanti aku arep mungkasi marang nyawa. Mergo tak kira wis ora ana gunane aku urip ana ing jagate pepadang. Mergo iki dina aku kapedotan tresna. Perkara pedote katresnan kok nganti mupus bakal mungkasi nyawa. Jagat iki rak digelar rombo. Ya to, wong lanang ora mungkasi siji. Aja nganti mengko kowe getun mburimu ngene wae. Yen pancen kowe tresna marang katresnanmu, aku sagah bakal sabiyantu kelawan kowe. Isi. Ora ngomong babar pisan Soropati. Gedhe rasa tresnaku kelawan kowe. Nganti aku sumusul kelawan kowe. Nanging apa? Piwalesmu kelawan aku. Kapara kowe gandeng karo wong lanang liya. Pangeran Darmawangsa. Panjenengan menika apun kliru ing penampi. Kaneman menika ingkang nami Udayana ingkang tetulung dhateng kula jalaran menapa? Nembe kemawon kula badhe mungkasi dhateng nyawa kula Pangeran. Soropati, Iki kena tak ugemi ucapmu. iki kula boten goroh kaliyan panjenengan. Bener kowe kang aran Udayana. Injih. Kapara tetulung kelawan Soropati. Menika leres awit Suropati menika kapedhot ing katresnan nganti piyambakipun menika badhe mungkasi nyawan. Kula ajeng kula tulungi. Yen kaya ngono aku salah ing panampa. Udayana.
nganti kowe sumusul kelawan pun Kakang. Ana perkara apa, Dek? Mboten sinaraken Kang Mas, estunipun kula dipun oyak-oyak kalian Madu Tantra. Madu Tantra, Pangeran. Yen Madu Tantra mangke kula ingkang ngadepi. Panjenengan sumi. Lah biyen nganti tepekane saiki kok kowe ora waras-waras. Aku nek kurang mati urung waras. Ngono, njaluk mati. Bola bali kowe tak jaluk. Kena. Yen aku wis mlunduk. Waduh, mati. Kamu bareng mledhos mercon jet-jet wong ae. Aku ape mateni kowe. Aku ora butuh karo ape mateni sapa ya yo. Rasane. Nyai Salonan. Matur nuwun menika menika sabiyantu kalian kula. Ora sabiyantu karo kowe. Arep njaluk anane Tripitaka gorene. Tripitaka kula kukui. Rasakno iki. Iya. Angger matane isih merem. Angger semampir ya merem, angger semampir merem. Urung payah ya dor. Biasa ya. Rikat. Iki piye aku ora iso ngadeg. Wes ora ngadeg lah. Wes ning ngono ae. Tambani. Ora usah. Janji nek mbok tambani aku kapok. Tenan. Waras betang mulai. Menan iki. Ya. Ya. Lho Kasara. Ana apa neh? Jane ngono kowe tak apusi. Mbok apusi perkara apa? Aku ora kapok. Aku tetep nebar angkara murka. Rungokne ya. Wanci wengi jam 12 teh yen ana pambaunge asu ajak ya iki aku. Nyebar kenong ana ing medang. Jam 12 bengi ora ana pambaunge asu. Ngene awan asu diajak patene kabeh. Kepala Kosoro. Jeng Pangeran, Dawa kaleresan kula niki pinanggih dumateng sampeyan. Saking pangandikanipun Kanjeng Rama, menawi kula sampun manggihaken salah satunggaling wanita kapara dados inisian kula. Ing benjangipun kula badhe jumeneng ratu wonten ing Medan. Mila kanthi menika Buka, nggih. Ngiras pantes kula niki badhe nembung nglamar. Sarapatni badhe kula sengkakaken pinangka dados kula niki wong tuwa, gumantung sing lakoni. Nek anak kula Sarapatmi saguh, nggih boten napa-napa. Iki pangeran kula purun. matur nuwun banget Sarapatni. Jeng Pangeran, Sedulur Udayana. mboten bentenipun kula. Kula ngene iki nggih tresna kaliyan kadang panjenengan. Den kepareng kula ajeng nglamar kadang panjenengan. Aku sarujuk lamun to wis sandingan kelawan kadang. Saestu? Heeh. Lah kadang niki. Purun apa mboten? Kowe iki mau mangan ta ora? Lepas. Layak ora nyuwara blas. Pun ngeten mawon. Nggih kados Monggo sareng-sareng kondur wonten ing negari Medang ras pantes kembul bujana. Oh.